Jenggleng. Rene Red, pelaku Rene Nduk, wong loro karo Yati, Amel ning kene. Wong loro Rene. Rene. Nah, ben Rene. I want ayo telu nang Rene. Alon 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 alon. Sing disukai ini lagu mbae. Ame mung gak kene, sing dicedeki Pak Basuki. Lewat mriki. Iki sinden kondange saen terus jagat. Ben Bu Basuki, ben ibuke Mas Basuki. Anu, rada semrengut. Sotingan Mas, sotingan Mas. Selamat ya. Nah, ucapne selamat ya Allah. Nah, wis terus kowe ning kene meneng ae nduk ngadeg ngono ae ben Ibu Basuki cemberut. Nah, nah iki Pak Basuki petoke ora neng ibu. Nah, ndak terusne. Ben diterusne, ndang. Aku wedi. Ora sah wedi. Wis anggap ae ibuke iki ora neng. Sik maaf ya dibatasi Yati. Nah, ya ngono pisan. Betul apa apa nggih Bunda nggih? Ya ora apa-apa, ora apa. Biasa apa tenang Dok Mel. Terus no. Konan. Bapak jenglenganipun. Wenak. Wenak, Mas. Wenak. Nggih. Yen memacet mung karo Diretno kurban Pak Eki maturnya ger pena. Sak uni-uni awake dhewe ger pena. Pak Eki gampang ladenane diretno. Nggih, ajari yo Kakak cara ngladeni. Hei, kayak tukang ngendang kok asik dhewe kepiye kae. Matur sembah nuwun Bapak. Alhamdulillah. Ya. Ya to. Lah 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 lah. Lah lah sing dijedheke Pak Basuki malah panitia sing kuwe sangu. Lah, sik sik awas kowe lek nyedeki Mbah Misno rontok lho iki ati-ati lho. Rontok jantunge. Mbahe ora nyawer Mbah Misno. Sing nyawer jan Pak Basuki wae. Okay. Jan iki pamundute lho Nduk, jan luar biasa. Kendange ya semangat bae lho giliran kowe ning panggung. Ayo terusno. Teratapan lho ya. Kukar kukur ya rada teratapan. Lah dalah. Lah dalah. Matur sembah nuwun. Bu Basuki mboten niku, ibu mboten. Ibu mboten sah nggih, Pak. Oh mboten sah. Sampun ibuke sampun kathah nggih, Bu. Nggih, nggih. Mbok menawi ibu badhe nyekar ikut bawa taget. Jan.
Jan aja nyenggol Pak Basuki. Mboten Pak, kula kasih jarak niki punan kok. Aja nyenggol. Kula mboten penak. Lho kok wau salamat sing buke pundi kula nggih mendel mawon. Ampun salah nggih. Nggih. Mana? Sweet sweet. Ayo kene kene. Jan. Lho kono siji. Mbae mesem Mbak Mas Noe, mbae. Ini iki lho mbae Mas Robi. Nah, iki mbae Mas Robi. Onji, ya, iki mbae. Sehat-sehat nggih, Mbak. Aku ki bubak ki terus dituntun karo mbae. Sayange mau adate Mas Robi kebablasan tekan kene, kudune nang kono. Sangkek semangate. Dadi condronanku ilang, aku diguyu Pak Kuswan. Le Mas Jorot ki piye urung condro wis tekan kene. Ayo terus no. Melu nyinden. Lagi, bu oh. Ini ku lucu loh pak. Ya. Kan orang, orang. Ya. Tapi saya ini ku bu sengko anyar loh. Ya. Oke. Ya, anu pandemenan. Monggo dong, cahyu terus nih. Panas udan, udan panas aling-aling. Setengah detik, Mbah, bar caping gedung nyuwun lagu napa, Mbah? Nyuwun Sri Uning, Mak. Oh, mesti bablas ke Sri Uning. Tidak saya bisikin. Sri Uning. Sri Uning. Oh, nggih. Oh. Entek nondo. Nadian wata Mas Rob Dek Jaman geser dok, medun dok bayo ben menikmati ini wong telu. Thank you.
Mas, ini tadi juga ada permintaan dari Bu Win, kangen SMU nangke nggih, Bu. Nggih.